Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Qala musannif rahimallahu ta'ala. Wa kharajalan metu bimani nafsihi, kalawan dawuh manine bani nafsihi atau kalawan manine awak dewe kesi wong. Apa maniu goerihi manine wong lian. Kan kharaja kaya ngenta metu minal marati saking wong wadon apa manio rojuli manine wong lanang. Fayu pasolu mangka diperinci apa pidalika dalam mengkono-mengkono madkur metune mani rojul fi minal mar'ah. In wutiat lamun diwati sapa wong wadon. Biduburiha dalam dubure wong wadon wa kharajalan metu minhu saking dubur opo almanyu mani bada gusliha dalam sausi adu sewong wadon. Lam yajib mangka ora wajib alaiha ing atase wong wadon opo i'adatuhu ngabaleni adus. Au pi kubuliha atawa ing diwati ing dalam kubule wong wadon. Wa kharajalan metu opo mani minhu saking kubul. Bada mazukiro ing dalam sause berangkang wis ditutur opo ma ae bada gusli sause adus. Fa in qodot mangka lamun nekani sapa wong wadon sahwataha ing sahwate wong wadon halatal halawati ing dalam tingkah diwati bian kanat gambare kalawan ngentana sapa wong wadon iku baligotan kang balig muhtarotan kang karep dewek mustaiqodotan turur kang melek wajaba mangka wajib alih ngase wong wadon opo i'adatul gusli ngebaleni adus. Li anna dohiro karena satu nekang dohir iku anahu satu nemane iku mani huma manine wong wadon lan wong lanang ma'an hale bareng lihtilatihima karena campure manine wong wadon lan wong lanang. Wa ukima lan din gon-gonaken apa adonu nyanna huna ing dalem kenekne panggonan mukoma yakini ing dalem panggonane yakin kama finomi kaya barang tetep ing dalam turu. Wa in lam takdi lan lamun ora nekani sopong wadon sahwataha ing sahwat wong wadon yan lam yakun gambare kalawan ngenta ora analaha iku tetep kodong wadon opo syahwatun sahwat aslan kalawan babar pisan. Kasogirotin kaya bocah wadon kang cilik aulaha atawa iku tetep kode wong wadon syahwatun utawi syahwat walam takdiran orang nekani sapa wong wadon ing syahwat kana imatin kaya wadon kang turu wa mukrohatin lan wadon kang dipaksa. Lam yajib mangka ora wajib alaiha ing atase wong wadon apa i'adatu ngabalani adus. Walaisa lan ora ana min dalika saking mengkono-mengkono mankur lam takdi syahwataha sapa al majnunatu wong wadon kang edan. Limkani antak dia karena mungkin entanekani sapa wong wadon sahwata ing sahwate wong wadon. Walawis tadkhala lan lamun amrih manjingaken sapa wong maniyahu ing manine si wong pada guslihi dalam sause aduse si wong. Suma kharaja maka kari-kari metu apa mani minhu saking wong. Lam yajib mangka ora wajib alai ngatasé wong apa guslu adus. Bihuruji kalawan sebab metune mani sania marotin ing dalam kang kaping done ambalan. Diterkecualikan dengan kata musannif mani nafsihi dengan manina sendiri, yaitu maninya orang lain seperti mani seorang laki-laki yang keluar dari farjinya wanita. Maka hukumnya ditafsil atau diperinci. Apabila wanita tersebut disubuhi di duburnya, kemudian mani tersebut keluar dari dubur wanita itu sesudah mandi wajib, maka tidak wajib mengulangi mandinya. Atau apabila wanita tersebut disetubuhi atau diwati di alat kelaminnya dan keluar mani tersebut setelah mandi wajib, maka terperinci bila wanitanya sudah mencapai syahwat ketika disetubuhi, maksudnya wanita tersebut sudah balik, keinginan sendiri dan
ketika masih masa bangun, maka wajib mengulangi mandinya karena sudah jelas mani tersebut mani campuran laki dan perempuan yang keluar bersamaan. Alasan lain karena dugaan yang diposisikan yakin, seperti dalam masalah tidur membatalkan wudhu. Dan apabila perempuan tersebut belum punya syahwat sama sekali, seperti masih kanak-kanak ya, atau tidak sedang bersyahwat, seperti perempuannya tersebut sedang tidur atau diperkosa, maka tidak wajib mengulangi mandi wajibnya. Bukan termasuk orang gila, karena orang gila itu masih memungkinkan syahwat gitu. Apabila seseorang memasukkan kembali mani yang sudah keluar, kemudian keluar lagi setelah mandi, maka tak wajib mandi karena mani keluar yang kedua kalinya. Wa alam lan becik ngaweruhi sira anna khurujal mani. Ing satune metu mani iku mujibun kang ngawajibaken li gusli maring adus. Sawaun kana iku pada uga ana apa metu mani iku biduhuli hasapati kalawan sebab manjing hasapah amla atau ora. Waduhul hasapati lan utawi manjing hasapah iku mujibun kang ngawajibaken lahu maring adus. Sawaun hasola iku pada uga hasil apa maniun mani amla atau ora. Pabainahu maka iku tetap dalam antarane khuruj mani metu mani lan manjing hasapah umumun utawi umum wa khususun lan khusus min wajhin saking siji wajah. Perlu diketahui bahwa keluar mani adalah yang mewajibkan mandi dengan sebab masuk hasapah ataupun tidak. Dan masuk hasapah adalah yang mewajibkan mandi, keluar mani ataupun tidak. Maka di antara kedua kata tersebut terdapat kata umum dan kata khusus dari satu aspek yang berbeda. Walayajibu lan ora wajib apa ghuslu adus bil ihtilami kalawan sebab mimpi jima ilain anjala angin lamun metu apa mani. Summa alam maka kari-kari becik ngaweruhi sira anna limani ing satune iku tetep kedue mani salah sakhwasin ana telu pira-pira kekhususan ya tamayaju kang dadi beda apa mani biha kalawan salah hawas anil madi saking madi wal wadi lan wadi. Ahadua utawi salah sunya salas iku lahu iku tetep kedua mani royahatun utawi ambu karoyati ajini kaya ambune adonan roti autolhi atau ambune mayang kurma bunga kurma madama dalam selagi langgeng apa mani iku rotban teles faida jappa maka nalikane garing apa mani istabahat maka nyerupani apa roihatuhu ambune mani roihata baidi ing ambune endog. Asane utai kang kaping done iku atadapu muncrat-muncrat ay tadapu tegese muncrat-muncrat qala Allah taala ngadawu sapa Gusti Allah taala khuliqa diciptakan sapa manusia ay insan tegese manusia min ma'in zafikin saking banyu kang muncrat-muncrat. Ayat pukin tegese kang dimuncrataken mansubin tegese kang disoaken pirohmi dalam pelanaan dalam rahim. Asanisu utai kaping telune iku atalazuzu ngerasa enak bihuruji kalan metune mani. Wala yustaratu lan ora disarataken apa istimau khawasi kumpule piro-piro kekhususan bayakpi balik cukup apa wahidatun kang siji fi konihi dalam anane mani iku manian mani bila hilapin kalahan orana persulayaan. Wal maratulan utai wong wadon iku karojuli kaya wong lanang bidalika dalam mengkono-mengkono madkur salasu khawas ala roji ngasai kaul kang unggul firodoti dalam kitab Raudah. Wa qala dawu sapa Imam Nawawi fi syarhi Muslimin dalam syarah Muslim ing dawuhan la yustaratu ora disarataken apa tadapuku muncrat-muncrat pihaknya dalam haknya wong wadon. Wa tabalan anut fi dalam la yustaratu tadapuku fi hakiha sapa Ibnu Solah
Dimaksudnya wala yajibu ghuslu bi ihtilami ila in anjala. Tidak wajib mandi sebab mimpi basah kecuali kalau mimpi basah itu bersamaan dengan keluar mani. Kemudian perlu diketahui juga bahwa mani itu ada 3 ciri yang bisa membedakan dengan madi ataupun wadhi. Salah satunya yaitu memiliki bau yang baunya seperti adonan roti ketika basah atau seperti bunga kurma. Nah, maka ketika garing itu menyerupai baunya seperti telur. Yang kedua, mancrut-mancrut lah. Cirinya mani itu mancrut-mancrut. Sebagaimana Allah berfirman, khuliqal insanu min ma'in dafiqin. Diciptakan manusia itu dari air mani, air yang mancrut-mancrut, air yang mancrut yang keluar dituangkan pada rahim. Kemudian yang ketiga cirinya adalah merasa enak ketika keluar mani. Tidak disyaratkan yang 3 ciri itu kumpul semua, atau cukup salah satunya saja itu sudah menandakan mani tanpa ada perselisihan. Perempuan itu sama seperti laki-laki dalam masalah ciri mani itu menurut kaul yang rojih ya dalam kitab Rawdah. Imam Nawawi mengatakan dalam syarah Muslim tidak disyaratkan harus mancrut-mancrut dalam maninya perempuan, sebagaimana Ibnu Salah juga mengikuti pendapat tersebut. Wallahu a'lam bil murad.